iki dadi wong priya kurang apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati hati tatu ora bisa ditambani apa dheweke wis liya dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe kelon ning rasa tresno sliramu ra bisa njaga wis liya yo Mas pilih aku apa dheweke wis liya dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe kelon ning rasa tresno sliramu ra bisa njaga kurang apa aku iki dadi wong priya kurang apa aku iki nggone tresno ning nyatane liramu nglarani hati tatu ora bisa ditambani apa dheweke wis liya dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe kelon ning rasa tresno sliramu ra bisa njaga wis liya pilih aku apa dheweke dadi bojoku apa bojone eling mung gawe kelon ning rasa tresno sliramu ra bisa njaga Bola bali
yo gawe laras ning ati. Pisan kas, gelo. Gelo ayo, Dik yo. Gelo. Ya. Siap.